ana wong wedok krasa wetenge lara terus budal nyang dokter. Bareng mantun diperiksa karo doktere diomongi. Bu. Ibu mboten sakit napa-napa kok. Terus Pak Dokter. Ibu positif. Selamat nggih. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kok saged Pak Dokter? Wong dikandani meteng iso tambah kok saged Pak Dokter. Nah, dokternya enggak tambah bingung. Terus dokternya ngomong, "Ya mbah, lah sampean nyapa karo bojone?" Kula kan sampun ngepil Pak Dokter. Kok saged meteng? Bu, mungkin nek ngunjuk pilih urutane keliru. Ya kebrotolan. Ngono ku sedih. Ya Allah, ya Allah. Piye aku neh ngomong bapake? Mesti bapake nesu. Mulih sedih tekan ngomah arep ngomongi mengomingkem bapake. Apa? Aku tak ngomong sama nojo nesu ya. Apa? Wetengku gak lara kok. Lha terus? Aku le meteng meneh. Hah? Mau dikandani bojone meteng meneh kok. Hah? Lah pile gak mbok ombe-ombe apa piye? Hah? Pile gak mbok ombe. Ya wis, tapi urutane keliru. Goblok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi kiai tukang ceramah niku paling susah nek diundang diutus ceramah wonten acara haul termasuk acara peringatan 1000 hari kematian sebab kiai ini dereng gadah pengalaman mati leh nyeritake pripun. Ono kiai diundang kapureh maringi ceramah wonten acara walimatul khitan acara sunatan kiai ini sampun nate sunat pun gadah pengalaman saged nyeritake wonten kiai diaturi ngaji diutus ceramah wonten acara walimatul arus walimatun nikah kiai ini sampun pengalaman soale kiai ini nggih sampun nikah malah kadang-kadang nikahe ora meng sepisan iso nyeritake kiai di aturi ngaji disuwun ceramah wonten acara walimatul hamli wong tingkepan kiai pun gadah pengalaman soale bojone kiai wis bolak-balik meteng nggih pancen rata-rata bojone kiai niku nggih metengan ngoten niku aja dielokke nggih pantes mawon nek bojone kiai metengan soale kiai niku hiburane nggih namung bojone niku arep golek hiburan liyane ya gak pantes. Nek kiai arep golek hiburan main biliar ya gak pantes. Kiai arep karaoke gak pantes, nek polisi jek pantes. Ono kiai diaturi ngaji diutus ceramah wonten acara syukuran haji nggih saged wong kiai ini pun gadah pengalaman rata-rata sampun nate tindak haji
Neng kiai kok diaturi ngaji, diutus ceramah wonten acara kematian, susah, repot, soale kiyaine dereng nate mati. Leh nyeritake piye? Apa meleh sing diadepi wonge pinter-pinter kaya wong desa Gemuk. Lah sing diadepi wonge pinter-pinter kaya wong desa Gemuk mriki. Dem. Ondemuk. Kula pikir Gemuk. Jadi susah kula piyambak nggih susah. Ki acara kematian sing diadepi wong Demuk wonge pinter-pinter. Maksudnya pinter bantah. Kenggo lek tak critake mati kuwi ngene no alam kubur ngene sok no alam mahsyar ngene no akhirat ngene. Wong Gemuk mesti bantah. Kaya wis tau. Mangke ngenteni ngombe. Ya kula ngomong ora ngira digatekke. Mesti do ngingeti wong loro iki. Wis cepet rasa tumuk-tumuk kaya. Langsung sak talame mawon. Jane ngombe lek trimo ngene Bojonegoro wis akeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula kula tanglet dateng panjenengan. Diwangsuli nggih. Jenengan ngertos uwit napa mboten? Lho, ora jawab. Uwit niku wonten oyote napa mboten? Oyote ten pundi? Wis suwe. Kependem lemah. Ning rak wonten oyote to nggih? Oyote kependem lemah. Ya, karena jasa dan perjuangan oyot, maka pohon itu bisa bermodot. Umpami mboten wonten oyote ngoten saged urip napa mboten? Mboten. Lah niki hubungane kula panjenengan sing tesih ten alam donya kalih para sepuh ingkang sampun ten alam barzah ingkang jasate sampun kependem lemah ibarat oyot. Ana wong urip no alam donya kok ora gelem nyambung karo keluargane sing do wis kependem lemah jasate kae. Ibarat uwit ora gelem nyambung karo oyot. Yo garing. Mila nek wonten sing mastani wong wis mati kok didongake, wong wis mati kok dikirimi sedakoan. Ora ana gunane. Kuwi sing ngomong ngono kuwi wong oon. Ora dunung sangkan paraning dumadi. Lah padha karo uwit kok ora gelem nyambung karo oyot. Mula disyukuri kula panjenengan tesih dipun paringi kesempatan urip ten alam donya kangge ngempalke sangu sak kathah-kathahe bekal sebanyak-banyaknya untuk persiapan sok nek wis wayahe dadi oyot sing kependem lemah sing mau meneng ketoke wis krasa kae. Lho nyapa katik diprengeti. Niki perjalanan lho. Kula maca nika enten tedhak siten. Perjalanan uripe menungsa, mulai keng pitung dinane dislameti. Soale ternyata pitu niku hitungan sing keramat. Gusti Allah damel langit bumi niku cacahe ya 7.
dino tentunya niki cacahe yo mbah ra nyaut to. Gusti Allah ndamel langit bumi niku cacahe, Gusti Allah ndamel dino jumlahe, nganti pedomane wong Islam wong iman kuwi Al-Qur'an. Al-Qur'an nek dirangkum kuwi ten gene suratul Fatihah. Suratul Fatihah diarani As-Sab'ul Masani. Fatihah niku jumlah ayate nggih 7. Ibadah yang paling pokok niku salat. Intine salat niku sujud. Sujud niku nggih ngangge nggaota 7. Umirtu bisujudi ala sab'ati a'zam. Kanjeng Nabi dawuh ngoten, aku diperintah sujud nganggo nggaota 7. Endi wae? Batuk 1, epek-epek tangan 2, wis 3, dengkul 2, 5, sikil 2, 7. Mula wong Jawa ngarani 7 niku sebagai pituwah, pitungkas, pitutur, pituduh, pitulungan. Zaman golek kiai iso nerangke ngene iki angel. Mulane ya larang. Lho nek kepengin murah ya mudinmu dhewe kuwi kon ceramah. Dadi ya pituwah, ya pitungkas, ya pitutur, ya pituduh, ya pitulungan. Mula 7 dadi ungkapane wong Jawa. Ana wong getun ya getune 7 taun. Ana wong geting ya getinge 7 turunan. Ana gaman kok landhep-landhepe 7 penyukur, mbok ganti 5 penyukur elek. Sampai nyanyiane nggih wonten 7 sasi lawase nggonku ngenteni. Nah, coba diganti 13 sasi elek. Perjalanan uripe menungso niki nggih melalui proses tahapan 7 7 7 7. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi mulai tasik ten alam rahim, ten kandungan. Dislameti niku nggih nek wis kandungane umur 7 wulan dipitoni, nek cara demuk mriki diting kepi. Kula nate ditangleti, nyapa kok wong hamil niku ditingkepi? Kula jawab, anane ditingkepi mergo bar ditungkepi. Wong lanang kudu tanggung jawab, wani nungkepi kudu gelem ningkepi. Lho niki wonten ayate mboten ngawur kula. Falamma taghasyaha hamalat hamlan khafifan famarrat bih. Mongko ing dalem tatkalane Nabi Adam nungkepi Ibu Hawa. Taghasyaha niku maknane nungkepi. Lajeng Ibu Hawa hamil cilik tegese hamil muda. Cara wong kene mulai nyidam. Ora wayah rambutan njaluk goleke rambutan. Diparingi salak malah njaluk nanas. Dikei semangka malah njaluk aspal. Mambu minyak wangi munek-munek, mambu duren muntah, mambu kelek malah seneng. Falamma asqalat da'awallaha. Bareng kandungane pun ageng, wis gedhe. Karo-karone Nabi Adam kalih Ibu Hawa sami-sami ndonga nyang Gusti Allah. Arep-arep. Arep-arep ibune sak jabang bayine pinaringan slamet. Nah, arep-arep niku bahasa Arabe rojaan. Mulane wong Jawa nek tingkepan niku gak ninggal rujaan. Mbok pikir ngawur ngono. Kuwi golek kiai model ngene iki angel. Mulane yo no lokal karo internasional yo beda.
aku ora ngawur kok. Kanjeng Nabi pas ditangleti kalih tiyang, Kanjeng Nabi sinten to ten donya niki tiyang sing paling wajib kula bekteni? Kanjeng Nabi jawab, ibumu. Lajeng sak badane niku sinten Kanjeng Nabi? Ibumu. Lajeng sak badane niku sinten Kanjeng Nabi? Ibumu. Ping telu. Lajeng sak badane niku Kanjeng Nabi? Bapakmu. Bapake pinten? Ibune pinten? Lah iya. Maka agar anak menjadi hebat di usia emas, usia produktif, anak membutuhkan 3 ibu dan cukup 1 bapak. Ibu-ibu aja mencep, bapak-bapak aja meringis. Saya ngomong 3 ibu, bukan 3 istri. Wek. Maksudnya 3 ibu niku sinten mawon? Ibu kandung, ibu susu, ibu guru. Ibu kandung yang mengandung dengan ikhlas, ibu susu yang menyusui dengan tuntas, ibu guru yang mendidik dengan cerdas. Lho, as. Ngene iki ora gampang, mulane yo ora usah sambat larang, rupa yo nggawa rego. 3-3-nya ini bisa diperankan oleh seorang perempuan yang bernama ibu. Jadi ibu bagi anak itu bisa berfungsi sebagai ibu kandung, bisa berperan sebagai ibu susu, bisa juga berfungsi dan berperan sebagai ibu guru. Top wong wedok, wong lanang ya apa? Panitia peting keringan tok. Sapa? Kok kaya sing ngomong mong sapa? Iya pancene. Makasih. Mangkane Kanjeng Nabi sampai dawuh ibumu, ibumu, ibumu ping telu, bapakmu cuma ping pisan. Berarti ibu itu lebih hebat 3 kali lipat daripada bapak. Urusan anak, ibu 3 kali lebih hebat daripada bapak, 3 kali lebih kuat daripada bapak. Sawangane kaya ngene, ringkih lemah, tapi gendong anak rong dino rong bengi iki ora sengkleh kok pundake. Kuat. Ayo wong lanang leh 5 menit aku kudu nyeblokno ae anak. Nggih mboten? Maka ibu tugasnya lebih berat daripada bapak. Sampai ono nyanyian nih, ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, melahirkan. Oh, anak epitu jarene iki. Ngapunten. Ibu kandung yang mengandung dengan ikhlas untuk melahirkan anak berkualitas. Ibu, anak zaman dulu berkualitas terutama di bidang akhlak, tata kramane sae-sae. Anak biyen apik-apik soalnya ibu biyen niku ngandute ikhlas-ikhlas. Beda karo ibu sakniki, kadang metengi terpaksa. Biyen ana wong wedok krasa wetenge lara. Kanca bojone, "Bapake, bapake, wetengku kok ora penak ya. Aku tak pijet." Akhire pijet. Zaman biyen pijet teng kene dukun bayi. Sekaligus dukun pijet, sekaligus dukun bayi zaman biyen. Nggih, Bu, nggih. Bareng dipijeti TKI karo dukune. Nyapon, Nduk. Weteng kula niki le, Mbah, sakit pun pinten-pinten dinten. Kok selendep-selendep.
tipu wijeti karo mbah dukune diomongin nduk wetengmu ki ora ngap nyapo-nyapo kok tapi kok sakit to mbah iya gak nyapo-nyapo ki wis ana isine meneh tambahan ki meteng nggih mbah iya alhamdulillah bapake kok sak iso ya mbah ya seneng ngono alhamdulillah dikandani nek meteng lho sewenenge ram mulih guyang-guyu mesam-mesem tekan ngomah petuk bojone crito semangat bapake bapake tibake wetengku gak nyapa-nyapa kok nah terus aku le meteng neh sing lanang ya seneng pinter alhamdulillah hati-hati mulai saiki ya dijogo ibune ya seneng bapake ya seneng saiki mboten ana wong wedok krasa wetenge lara terus budal nyang dokter bareng mantun diperiksa karo doktere diomongi Bu Ibu mboten sakit napa-napa kok terus Pak dokter Ibu positif, selamat nggih. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kok saged, Pak Dokter? Wong dikandani meteng iso tambah, kok saged, Pak Dokter? Nah, dokternya enggak tambah bingung. Terus dokternya ngomong, "Ya mbuh, lha sampeyan nyapa karo bojone?" Kula kan sampun ngepil, Pak Dokter. Kok saged meteng? Bu, mungkin nek ngunjuk pilih urutane keliru. Ya kebrotolan. Ngono ku sedih. Ya Allah, piye aku nek ngomong bapake? Mesti bapake nesu, mulih sedih tekan ngomah arep ngomongi mengomingkem bapake. Ngapa? Aku tak ngomong sama nojo nesu ya apa wetengku gak loro kok nah, terus aku le meteng meneh hah mau dikandani bojone meteng meneh kok hah le pile gak mbok obe-obe apa piye hah pile gak mbok ombe ya wis tapi urutane keliru goblok anak sudah tidak diharapkan kehadirannya mulai dari kandungan kon dadi anak kualitas kon dicarane kon didalane halo yang kedua ibu susu yang menyusui dengan tuntas berapa lama menyusui dianggap tuntas wa fisaluhu fi amain ayat liyane wal walidatu yurdi'na auladahunna haulain kamilain liman arada an yutimma ar-rida'ah 2 tahun dadi anak diberi ASI disusui ibunya itu selama 2 tahun nembe disapeh cara mbiyen ngoten nggih Bu nggih malah kadang-kadang 2 tahun lebih mulanya mbiyen kata bocah wis kelas 6 SD itu sih mentil mbah rati gatek keok terus mboten niki lho sakniki ibu-ibu lek gak ada bayi niku diparingi ASI paling mung 3 wulan ana sing mung 2 minggu setelah itu ditukokke nang toko pabrik kuwi proses sapinisasi soalnya rata-rata sing diolah niku susu produksine sapi mulane anake akhire do dadi anak mbok sing ngurut lek ngomong anak uang tapi nyusu wateke ya kaya pedet nanti kau nyang toko duk bu'e tumbaske brambang nyang toko diluk duk wok
gah pedet tok. Iki terke nyang omahe bulek ya nduk ya gah. Nek kancane wis ngaji ayo nang mangkat ngaji. Mo. Pedet. Mula polae ya pletik-pletik ana pengajian ya polah wong pedet. Yang ketiga, ibu guru yang mendidik dengan cerdas di usia emas. Jangan hanya menyalahkan anak, nyen pangapunten. Sakniki lak oke to. Lek ana bocah nakal, omongane wong-wong ten pundi-pundi kula kepireng. Bocah saiki ora kenek diomongi wong tua. Anak saiki iki ora kenek dituturi wong tua. Omongan ngoten niku salah. Sing bener ngene. Wong tua saiki ora iso didik anak. Wong tua saiki pancen ora kena dicontoh anak. Apa nyalahno bocah saiki? Kula yen ditekoki nyapa bocah biyen apik-apik, jawaban kula nggih simpel, soalé wong tua biyen apik-apik. Nyapa bocah saiki nakal-nakal, soalé wong tua saiki ya asli kenakalan anak-anak, kenakalan remaja akhir-akhir ini itu sebenarnya adalah dampak dan akibat dari kenakalan kaum gerang. Mbiyen ana bocah nakal ini terus diancam diwedekke. Nakalmu tak kandhake bapakmu ya, tak kandhake ibumu ya. Wedi. Bapake apik, ibune apik. Tobat. Wedi, saiki omongan ngono kuwi gak mandi. Nakalmu kok kaya ngono, tak kandhake bapakmu lho ya. Nang, kandhake. Yo gak wedi karo bapakmu. Gak blas. Wong ngono kok tak wedeni. Ibu-ibu malah kadang-kadang keprucut ngomong. Duwe anak rodok nakal oleh ngomong, nakalmu lele kok iso kaya ngene. Bu eku biyen ora kaya kowe. Anak yo sing jawab, lembae biyen yo ora kaya buke kok. Dituturi wong tua kok bantah, rugi aku duwe anak kowe. Jere anak, aku ubati apa ndek buk kowe? Kaya mbateni. Bu, metode yang paling pas ini penting, soalnya lempon kapundut itu yang paling diharap-harap ya dongane anak. Mulane iki ana urutane. Allahumma sholli ala Muhammad. Metode yang paling tepat, paling ampuh, paling sukses adalah metode Al-Qur'an. Uswatun uswatun hasanah. Bimbingan, contoh dan keteladanan yang baik. Orang tua kalau ke anak jangan banyak tuntutan, tapi banyak-banyaklah kasih tuntunan. Jangan cuma menyebut contoh, tapi harus bisa memberi contoh. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba dijawab. Orang tua sekarang kalau ke anak lebih banyak menuntun atau lebih banyak menuntut? Sing banter tiyang sepuh ten gene anak sakniki niku kathah maringi tuntunan napa kathah maringi tuntutan? Anak ming dituntut tanpa dituntun. Le, kowe kudu iso bekti nyang wong tua. Kowe kudu iso mikul dhuwur mendem jero nyang wong tua. Kudu iso mbanggake wong tua le. Kowe ngajimu kudu sregep, sekolahmu kudu pinter. Sok kudu iso ngene, kudu dadi ngene ya le. Dituntut padahal anak enggak ada kemampuan, enggak ada potensi, malah puret mengkeret anakmu. Woi. Anak niku lek kakean tuntut
tan boten wonten tuntunan, malah oon merke L2 lola lolo longak longok lepa lepo boten usah kakean tuntutan, diparingi tuntunan mesti sukses. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, kadang karepe ibu niku apik. Tapi carane sing mboten bener. Bar maghrib anak nonton TV, ibune nesu-nesu. Aja nonton TV, bar maghrib kok nonton TV. Ayo dipateni. Iki wayahe ngaji, ngaji. Ayo TV-ne dipateni, ora dipateni tak sebeti engko. Lho. Dipateni. Dikandani bolak-balik kok. Ayo dipateni. Omongane sampean ngono kuwi mandi. Lek sampean maringi tuntunan, sampean karo nyekeli Quran dibuka nanti waca. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah laysa liwaqa'atiha kadhibah khafidhatur rafi'ah. Idza rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an mumbassa wa kuntum azwajan thalatha. Le bar maghrib iki gak pareng nonton TV, ngaji sik nggih, nonton TV ning kok wae iki wayahe ngaji kan ibu umpun tahu ngomongi ngono to nek bar maghrib gak pareng nonton TV, ayo ngaji dhisik nggo bar ngaji sinau, menawa ana PR dikerjake pisan sesuk arep sekolah ben ora bingung nggih, anak ibu pinter. Iki nek dipateni TV-ne. Nah rata-rata mboten ngoten kok. Bar maghrib anak nonton TV ibune nesu-nesu. Ayo dipateni, gak dipateni tak sebeti kok. Kandhani bolak-balik bar maghrib ku ngaji blok. Plorak-plorok matane kaya. Ayo gak tenan dipateni. Ngaji. Ibu dolanan HP. Selfie. Kadang HP-ne diselehke terus di timer ngono kae. Ibune mulai acting. Siap-siap 5, 4, 3, 2 eki iku jenenge ibu bento. Ibu apa? Adik-adik sampean rungokno nek sampean bar maghrib nonton TV adik ibune sampean kok nesu-nesu sampean dikongkon ngaji padahal ibune sampean dhewe dolanan HP, berarti ibu sampean kuwi termasuk ibu. Lah aku gak mulangi anak wani yang wong tua ora kok. Wong tuane ben do waras kok. Padha wae Pak, sampean yo iya. Pengen anake sregep ngaji, sregep nyang masjid, mboten usah kakean tuntutan, paringi tuntunan mawon. Ngene wis krungu azan. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya anak kok sik dolanan ya. Nak, wis azan maghrib lho. Ayo nang masjid bareng bapak, ayo. Wong bapake wis sarungan, bajune apik, pecian nganggo sajadah wisan. Ayo nak, wong anakmu lak cepet-cepet wudu. Nggih bapak, ngono. Sing akeh ngono kok. Mergo ana tuntunane. Tapi nek wong demuk ora ngono. Azan wis tekan, hayya 'alas shalah. Anak sik dolanan ngene bapake nesu-nesu, kupingmu kopok ya. Budhek gak krungu azan. Ayo nang masjid. Tak jotosi gak nang masjid. Ah cepet kluyar-kluyur. Wis azan lho nang masjid. Bapak arep nyang warung. Anak yo mangkat wong kudu dijotosi bapake. Tapi karo mangkat mesti nesu-nesu gremeng. Wah, aku dipaksa nyowano masjid bapaknya warung bapak taek. Ndekne iki ora sadar nek ndekne iki anake taek. Ngapunten omongan kula kasar. Anjene sampean nek pengen sing alus ya ngundang kiai sing bangsa alus mawon.
ya bekecil no demit ana undangan. Paringi tuntunan. Mboten usah kata-kata tuntutan. Allahumma sholli ala Muhammad. Hoi. Hoi. Salah satu kriteria anak soleh yang kena diharap-harap wong tua niku salat subuh istiqomah aktif. Niku ya kudu diparingi contoh. Bu. Mbah ra dirungokke kok. Bapak nggih sami. Nek wis kepireng tarhim sak derenge azan subuh. Mulane salat subuh niku special edition. Beda dengan sholat-sholat yang lain, podo sholat fardune, tapi sholat subuh itu spesial. Rokaate paling sidik, ning ganjarane paling ageng. Panggilane ono kalimat khusus as-sholatu khairum minan naum. Liane mboten wonten. Nah terus rata-rata ten pundi-pundi sak derenge azan niku diparingi tarhim. Niku kan kersanin jenengan persiapan toh. Assalatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin. Demuk masjidnya nek waya tarhim subuh pewenak ngoten nggih. Nggih percaya wong radio. Nyo mesti penak wong sing disetel radio. Assalatu wassalamu alaik. Bareng wayah azan ya. Allahu akbar Allahu akbar. Wong sing azan wis mampu kuburan kok. Kayak ngono kuwi diteruske tekan pujian. Sobakan Allah Allahil Azim. Sobakan Allah. Pangkane ten pundi-pundi ya termasuk nang demuke nek wayah subuh masjid ya mesti okean cagake timbang wonge. Nang cagake 58 wonge mek 3 sing jamaah. Wong telu loro-loronen kabeh. Sing siji watuk, sing siji mengi, sing siji mencret pisan. Alah rame lek nyangoni rasa cerewet. Orang tua sekarang itu hanya bisa menyebut contoh tapi enggak mau memberi. Le, mbok kaya kae lho, iso ngene, oh, disebutke contoh. Kowe le, somen kudu iso kaya Anwar Zahid ka lho, kae penak kae ngomong sak jam hasil wis ketok kae. Dadi lho men disebutke contoh ora diceritake prosese ngono kuwi ya ora gampang. Pun. Yo. Niki nek usia-usia emas 7, 14, 21 tahun. Nah saiki 21 ditambah 7 piro? La haula ra roh hitungan wong kene mulane uripmu kere-kere ra iso hitungan. 21 ditambah 7 pinten? 28. Nek wis umur 28 tahun, ki nek sekolah kuliah kudu wis sarjana. Nek mondok ngaji kudu wis alim, kudu wis pinter. Lah nek ora sekolah, ora kuliah, ora mondok, ora ngaji, kudu wis rabi. Pemeneh wedok umur 28 tahun ora kuliah ora mondok kok urung rabi alamat bau payon-payonane angel bro wis 28 munggah ngono kowe wong lanangin ajan tuwek ya tetep milih sing
makanya lewis umur walu likur wih nek sekolah kuliah ku duwe sarjana nek mondok ngaji ku duwe salim wis pinter maca kitab kuning wis menguasai ilmu alat lah nek ora kuliah ora sekolah ora mondok ora ngaji ku duwe rabi 18 tahun bocah lanang urung rabi mesti mblakrak lah nek bocah wedok umur 18 tahun ora kuliah ora sekolah ora ngaji kok urung rabi mbau sepurane nggih kula mboten kok ngece mboten menawa ana sing model ngono kuwi salahmu dhewe ora gelem ikhtiar ngapunten mangkel karepmu nyatane yo ngono tenan kok wong lanang yo tetep milih yo Pak yo mbok sing ngono-ngono kuwi lho wis kewut-kewut ngono lho ha tetep golek sing kinclong-kinclong kok wong aturane ngono kok wong lanang karo wong wadon nikah nek umure padha kuwi lek sik nganten anyar sik enom gak masalah tapi nek padha sepuhe masalah wis padha umur 50 ngono kuwi nang jero kamar wong loro kondisine beda sing lanang jeh mantuk-mantuk sing wedok wis gobek-gobek mulane wong wedok nang kamar dhewe sing lanang mlebu ketok semangat arep nyapa arep nyapa ora usah kakan pola tak sempar di sana kok. Sing kekeli kulino ketoke. Wes, ha iki. 28 tambah 7 pinten? 35. Umur 35 kudu wis duwe penggawean. Harus sudah punya kerjaan, harus sudah punya aktivitas. Mbok mulang, mbok garap sawah, mbok dadi tukang syuting, tukang foto, mbok dadi operator, tukang ulek-ulek pentil. Pentile power karo mixer kuwi lho. Mbok dagang, mbok duwe toko, mbok ibu rumah tangga, pokoke wis duwe aktivitas, kudu wis duwe penggawean. Umur 35 tahun yang urung duwe penggawean sampai tuwek angel golek penggawean ora ono kantor sing menerima karyawan karyawati minimal usia 40 tahun ora enek umur sakmono 35 tahun urung duwe penggawean mesti senengane gawe gawe delok to umur 35 tahun nang urung di penggawean sampe tuwek klumbrak klumbruk kaya gombalemu ki yo notok yo ming buruh mangkel yo biyene wong pancen tak aku ora ngawur kok 35 tambah 7 pira 42 Kanjeng Nabi diangkat dadi rasul kuwi umur 40 tahun, diperintah berjuang umur 42. Mula wong nek wis umur 42 munggah, kuwi kudu gelem berjuang. Mbah lewat masjid, musala, mbah madrasah diniyah, TPQ, apa organisasi sosial kemasyarakatan, bareng-bareng mikirno desa. Kuwi umur 42 tahun munggah kok abot dijak berjuang sampai mati ra iso dadi wong apik. Umur 42 tahun munggal ana undangan rapat yang masjid diundang ya ora mangkat. Ana wong arep bangun diniah malah ngendon-ngendoni dadi provokator. Titenono sampe mati ra iso dadi wong apik. Mbah ra ngatekke kok. Wis, 42 tambah 7. 49 matuk 50. Iki wis ukurane wong. Umur 49 umur 50. Omah wae kok sek ngontrak sampai mati dadi kontraktor abadi. Uang umur 49 50 munggah kuwi wis ketara Bapak Ibu. Ki wonge husnul khotimah apa suul khotimah?
Umure 49 50 kok sregep jamaah yang masjid ya alamat Husnul Khotimah. Umure 49 50 kok sregep derek istighosah, sregep ngene pengajian ya alamat Husnul Khotimah. Umure 49 50 ana tayub nondi kok sek budal sampe kalungan sampur. Umurnya petang pulau songo saya ketusan dengan ini saya alamat Suul Khotimah wingono wayai tobat lemulane kan nanti kulaturaken to nek umure sik enom wicara tembangi lerilir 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 tandure wis sumilir tak ijo royo royo kok loyo loyo tak sengguh manten anyar ayo nyaut sing nyaut tak dongakno muga-muga rezekine lancar minimal gampang golek utangan sing ra melok nyaut mbuh ra tanggung jawab paling mati dhisik cahangon cahangon penekno blimbing kuwi ngono iki ana karepe nyapa kok blimbing kok ora cahangon cahangon penekno kates kuwi kok ora ngono sapa muni katese penyet lunyu-lunyu penek ana kanggo basuh dodotiro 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 kumitir bedaing pinggir dondomono jelumatono kanggo sebo mengko sore mumpung jembar kalangane mumpung padang sik ya mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane lagi ditutup nganggo dosura o surak hore tutupane tembangi surak hore nah tutupane urip kalau sampai ya kudu surak hore ya cuma ngawe-awe surak hore itu berarti seneng bahagia surak hore tepuk tangan bahasa Inggrisnya the keplok surak hore itu seneng keplok tepuk tangan bukan bertepuk sebelah tangan. Kalau tepuk tangan kan simbol bahagia, gembira. Kalau bertepuk sebelah tangan sakitnya tuh, nggak cuma di sini, di situ juga. Lo nek senomi sek koyo ilir, ilir niku kan polae mobat, moncat, mosak, morak, riwa, mondar, ngalor, ngetan, nibo, jungkir. Gulung wis wis mun penak karek neruske kuwi nek cara kula ngamalke ora mung P4 tapi P sak pirang-pirang pergi pagi pulang petang poyang payingan pontang panting pantat panas pinggang pegal perut perih pala pusing beringas beringis perengat perengut perang prung pelerak pelerok pendelak pendelik beringas beringis penculat penculot peletak peletik penghasilan pas-pasan, pengeluaran pol-polan, potongan pirang-pirang, pajak, pungutan, pulsa, premi, wis mbuh bene pira wae kuwi. Sing digoleki apa? Ming loro sing digoleki, tandure wis sumilir tak ijo royo-royo karo tak sengguh penganten anyar. Tandure wis sumilir tak ijo royo-royo niki kemapanan ekonomi. Mergo tandur wis sumilir tak ijo royo-royo tanaman yang hijau. Subur, kuat, melambe-lambe, siap panen. Berarti urusannya weteng to kuwi. Sing nomor loro tak sengguh penganten anyar, kelancaran reproduksi. Tak sengguh penganten anyar, kuwi berarti semangat penganten baru urusan ngisore weteng. Nganten anyar kok. Dadi nek sik enom sing digoleki ya mek loro kuwi, nek gak urusan weteng ya urusan ngisore hanya perut dan sedikit di bawah perut. Yang penting perut kenyang, bawah perut tegang. Engko ya pitik jago itu uripe.
mulai metu kandang sampai mlebu kandang neh sing digoleki ya mek urusan weteng karo ngisore weteng, nek gak golek panganan nggodaki babon pelewet ring nganti pepet-pepet iki pager babone mapan diunggahi gasak jebret tinggal nyingkre. Golek neh. Hoi. Ha nek wis ra di dewasa ya kudu dadi cah angon. Aja mung kaya ilir, kudu cah angon. Angon awake iki lho, mulai dhuwur nganti ngisor dingon kabeh. Pikiranmu ya dingon, atimu ya kudu dingon, matamu ya kudu dingon, terus kabeh sapa muni matamu dhewe mong. Sikilmu, tanganmu, njaba jeromu dingon, kon ngopo? Menek. Menek munggah apa muduk? Menek lho muduk apa munggah? Munggah. Halo. Lek muduk jenenge nyemplung. Mulane wong biyen nu masyaallah ning nggih istilah. Lek nyang swarga iki bahasane munggah swarga. Lek nyang neraka nyemplung neraka. Ora ana kok munggah neraka nyemplung swarga ora ana. Hoi. Lah munggah rungokno to. Munggah karo nyemplung niku gampang pundi? Hah? Munggah karo nyemplung gampang pundi? Ya gampang nyemplung. Eh nyemplung ya ora kangelan babar pisan wis meneng ae nyemplung-nyemplung dhewe. Mula dalan nyemplung neraka gampang banget kowe. Ora usah kangelan nek pengen nang neraka. Kowe nyemplung kok. Tapi lek munggah kangelan kerengkel-kerengkel. Kula wau lho munggah mriki lho kerengkel-kerengkel ra karuan. Mulai kok ngisor gek wau pagine ten kula iki mulai wingi pun mumet tulung agungi mulai wingi ngunut terus kalindawir mbok terus endi setunggale nanggeh niku terus injing wau ndongko Trenggalek munggah gunung lha kok iki luweh nemen ya kerengkelan munggah-munggah gek kiwa tengen pepohonan kiwa tengen alas masyaallah. Jadi hari ini yang saya hadapi adalah orang-orang hutan. Gak apa-apa kok orang hutannya cantik-cantik kok. Mula golek kanca sing ngajak nyemplung kuwi gampang, tapi golek kanca sing ngajak munggah kuwi angel. Menek kuwi munggah, sing dikon menek blimbing 5, blingirane rata-rata blimbing niku rak 5 to. Kadang-kadang ono blingirane ming 3. Soale sing loro dikrokoti wong sing bongok-bongok kae. Lah kae wong. Ya wis kuwi. Ya wis kuwi rukune Islam sing 5 kuwi lakonana kabeh. Sing mampu ra ngoten Bu nggih? Nggih. Kon ngopo to? Kanggo mbasuh dada tira. Tazkiyatun nafas kudu diresiki. Mergo dada tira kuwi kumitir bedhaing pinggir bedah kabeh kokean dosa. Ayo cobi wong demuk kene. Akeh ndi apike karo eleke jujur. Mau kapan ra jujur langsung tak dongani. Akeh ndi apik karo elek? Akeh ndi ngaji karo TV? Akeh ndi taat karo maksiat? Akeh ndi poso karo dosa? Ayo ibu-ibu akendi nek maca Quran karo rasan-rasan. Ayo sing nom-nom kuwi akendi nek wiritan karo gendaan. Ayo kupingmu akendi nek ngrungokke pengajian karo dangdutan. Kuwi jenenge bedah. Kabeh sholat ya bedah ora khusuk ora khudu walaupun neng nglafatke di fase-fase ke usholli usholli us ushon fardho leh takbir medeni wong Allahu akbar
Njajali engko lek wis maca donga iftitah lak gak karo-karuan, pikiran belayang atine mblakrak. Kabir walhamdulillah katsir wa subhanallahi bukrata wa asyila. Mesti pirang-pirang wulan ora ana udan. Allahu akbar, garing kabeh diatur ngene. Sami Allahu liman hamidah. Wulan iki akeh wong duwe gawe. Allahu akbar, becek tak itung 24. Allahu akbar, anak waya daftar sekolah, bandane ya ora sithik. Allahu akbar, bojone Solikin ya manak pisan, ya telek bayi. Bedah. Mulane kon dandamana jlumatana ben rapet ben ora bedah. Halo. Kanggo apa? Ya kanggo persiapan sebo mengko sore nek wis sowan ngadep ngersane Gusti Allah. Mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane, mumpung jeh diparingi kesempatan gesang karo Gusti Allah. Uripmu ing donya akhirate ben do iso surak. Hore. Aja mung donya ae sing dipikirke. Hoi. Ayo mikir sebo mengko sore, Bu. Bu. Kula jenengan iki kabeh arep sebo mengko sore sowan ngadep ngersane Gusti. Tamun siap napa dereng? Nah terus siapmu kapan? Sapa ngentosin jenenganmu? Siap ora siap ya kudu. Wes jam 4:15. Lah sangune apa? Ayo manut pitutuhe Quran mawon. Wa tazawwadu fa inna khairaz zati taqwa. Padha nggawa sangu sira kabeh. Padha goleko sangu sira kabeh. Padha nglumpukno sangu sapa sira kabeh. Mongko sak temene sak bagus-baguse sangu ya kuwi takwa. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah cara kiai sepuh nika takwa niku ya pokoke iso ngamalke huruf-hurufe takwa. Ana pira hurufe takwa? Ana sekawan, ta, qaf, wawu, ya. Ta tegese tawanduk, andap asor, rendah hati. Wa qaf tegese qanaah, neriman. Wawu tegese warok, wirai. Ya tegese yakin. Dadi takwa niku ya tawanduk, qanaah, wirai, yakin. Diterangne napa mboten? Ringkes-ringkes mawon. Kok halah nek kurang ya ayo melok aku. Tak niku tawanduk rendah hati andap rumangsa dadi kawula sing paling asor dhewe. Bu. Wis ora usah nyawang eleke wong, ayo do nyawang eleke. Tak baleni. Aja seneng nyawang eleke wong. Ayo seneng nyawang eleke dhewe. Saman lek seneng nyawang eleke wong, mesti akhire sampean rumangsa luwih apik timbang wong mau. Hidup ini butuh dua cermin. Cermin pertama untuk melihat kebaikan orang lain. Cermin kedua untuk melihat kejelekan diri sendiri. Mbah ra dirungokke kok. Nek nyang wong liya ku nyawang api aja nyawang eleke. Apa lek nyang awake dhewe nyawang eleke aja nyawang api ngoten Bu nggih. Sampean petuk wong kok ora seneng mergo sampean eling eleke. Nyapa to ketemu wong kok gak seneng eling eleke. Ya Allah ya Allah wong iki meneh wong iki meneh ya Allah ya Allah eling eleke. Nang petuk bojo nang eleng-eleke, ora sida kelon.
ngapain demen hi. Mangkane ngene wae wis. Ayo eling-eling eleke dhewe ae, ora usah eling-eling eleke wong liya. Oh, nek sregep eling-eling eleke dhewe, muhasabah, introspeksi, insyaallah ra kober eling-eling eleke wong. Ibu nggih? Dalile ngene. Wong kuwi nek madhep ngulon ora ngira weruh setan. Ya mesti. Maksudnya wong kuwi nek seneng eling-eling eleke dhewe ora bakal eling-eling eleke wong. Wong kuwi nek senengane ndelok eleke wong liya ora bakal weruh eleke dhewe. Nek pengen tak wanduk wis ora usah eling-eling eleke wong, ayo eling-eling eleke dhewe. Nomor loro qaf qanaah neriman. Angel napa mboten? Angel wong demuk rata-rata pengen protes nang gone Gusti Allah. Karepe Gusti Allah lak didemo to. Lah ya aku wis Islam ya ono ya ini salat kecilik kok panggah melarat eh Gusti Allah karepe jane piye to? Aku leh mikir Gusti Allah kok mumet dhewe. Lah kaya wong Kristen-Kristen Cina-Cina kaya ora tau salat kaya sugih-sugih. Ning karepmu arep demo to. Gusti Allah mbok kok nuruti karepmu ngono. Kuwi jenenge ora nriman nyapa. Wong kok angel nriman. Ngapunten, soalnya wong demuke modele ora mantep dipengerani Gusti Allah. Karepe mbok njaluk dipengerani sapa? Lho sampean ki nek mantep dipengerani Gusti Allah, uripe diatur model piye wae nurut tok. Wong nek mantep nurut, Bu. Bu. Saman umpamane lara, priksa nang gone dokter kok saman mantep karo doktere. Mesti saman nurut diperiksa Bu nggih. Nggih, diperiksa piye wae nurut tok. Tapi nek ora mantep ra ngira nurut, saman lara diperiksa wong sing ora dokter, ora ngarah nurut. Ana hansip dudu dokter. Nek saman lara terus diceluk, Bu, mrene ya Bu, tak periksa dodo sampean. Mbok wehke. Ya kentir wae. Mah ora dokter gak pe mriksa-mriksa. Tapi lek sing mriksa dokter sampean mantep, nurut. Bu dipriksa nggih. Nggih Pak Dokter, monggo. Malah ngewangi ngudari. Nah, dokter urung demek wis ucul kabeh. Lah zaman ki lek mantep karo Gusti Allah, uripe mbok diatur model piye wae. Nurut wong mantep, mbok diparingi rezeki sithik, nurut. Nrimo. Sing dideleng ora rezekine, sing dideleng ora peparinge, tapi sing dideleng sing maringi. Kok ora paham ya modele? Al-qalil minal mahbub katsirun. Pemberian yang sedikit kalau datangnya dari kekasih itu bernilai banyak. Remeh kalau datangnya dari kekasih istimewa. Ono bocah lanang ya jatuh cinta karo cah wedok. Sing wedoke jenenge Sulastri. Ya apa-apa yang diceritake ya Sulastri, petuk kancane ya cerita Sulastri, turu ya ngipi-ngipi ketemu Sulastri, mbok ngelindur-ngelindur ya nyebut jenenge. Wong pancen jatuh cinta karo nah, siji dina ketemu Sulastri, diceluk, "Mas, sampean, hooh Dek. Aku duwe permen, Mas. Sampean arep?" "Arep." Diparingi permen siji iki masyaallah senenge. Saking senenge permen siji dimut sakulan iki lho rantek. Ya ngemute ra suwe-suwe didilat tok terus dibuntel neh diadek sa ben ora dirubung semut. Sesuk ya didilat tok buntel plastik diadek sa. Soal iki permen riwayat. Apa ora iso tuku permen dhewe? Iso, pira regane permen? Iso wae. Ning sak donya ora ana permen kaya iki. Mergo iki permen merek Sulastri. Zaman kita wis cinta nang Allah, mantep nang Allah, mbok diparingi rezeki sithik, suweneng, istimewa. Padha karo permene. Paham? Jangankan pemberian yang sedikit, sakit itu lho terasa nikmat. Dijiwet ki lara, kabeh yo ngerti nek dijiwet ki lara, tapi nek sing jiwet malah ditok-tokno. Ora dijiwit nek kok kekok. Ketemu ya sombong ya saiki ra jiwit meneh. Saman ki nek wis cinta nang Allah, mantep nang Allah, mbok diparingi lara kaya ngopo wae, ora krasa lara, ora bakal sambat.
nikmat padha karo dijiwit. Ngene iki ya mengiso ngomong tok. Wong ngelu ngono ya gerugoh ngrintih-ngrintih. Nomor telu wawu wirai. Wirai ngati-ngati Bu. Hati-hati wedi salah. Nggih. Wong takwa niku cirine ati. Halo. Sayyidina Umar nanti ditangleti. Wahai Umar, takwa niku napa? Sayyidina Umar jawab, takwa ku hati-hati. Padha karo kowe mlaku bengi-bengi weteng dedet dalane lunyune ram. Berjalan di malam hari gelap gulita tanpa cahaya, jalannya sangat licin. Ayo umpama sampean mlaku bengi-bengi peteng dedet dalane lunyune ram. Kira-kira gayamu nek mlaku piye? Melayu, ya kebanting kowe. Begagah, kepelekang. Mesti hati-hati temek-temek nek perlu brangkang ngesot. Hati-hati wedi salah. Lah wong takwae ngono kuwi, wirai ngono kuwi. Hati-hati wedi salah. Hati-hati nek mergo seneng. Wong nek seneng niku mesti hati-hati. Kaya mara tuwa duwe mantu anyaran saking senenge mantu. Hati-hati masak biasane ngawur, diprogram saiki masak ngene, engko sore ngene, sesuk ngene, mergo mantu, masakan mateng lho mantune urung mangan. Anake dhewe arep mangan iki gak entuk, jam mangan sik, engko sik. Ngenteni masmu ngono. Halo. Mbuka nutup lawang biasanya banter jebrak jebret perkara seneng karo mantu hati-hati nutup lawang iso cetik mlaku nyang omah biasanya nyak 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 mergo duwe mantu anyaran saking senenge liwat nang ngarepe kamare mantu jinjit wedi ganggu mantu mantu yang ngono saking senenge marang tuwa mantu anyaran hati-hati mangan ini biasanya kluding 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 iki aja sampai metu suarane mamahe karo mingkem atus biasanya gerojok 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 biar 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 hati-hati ngiduk aja nganti metu suarane ngguyang ya bisa cerita soalnya pengalaman wong takwa ku ingat hati wedi salah takut salah di hadapan kekasih yaitu Allah Subhanahu. Nah, sing nomor 4 ya yakin wong takwa ku yakin yakin nek perintah Allah ku nyelametke yakin nek larangane Allah ku ndadekke cilaka yakin kalau perintah Allah dikerjakan uripe mulya donya akhirat yakin nek larangane Allah dilanggar cilaka donya akhirat mergo yakin mula rawani melanggar Allahumma shalli ala Muhammad. Uang kok wani melanggar sebab ora yakin nek yakin mboten kira wani melanggar ibu banter ibu ngertos mboten nek ngerasani niku dosa ngertos mboten nek ngerasani niku marake mlebu neraka njenengan nggih tasik nate ngerasani jere ngertos nek dosa mlebu neraka lali kok bendino mergo ora yakin wis ngerti nek ngapusi wit dosa kok panggah ngapusi ora yakin wis ngerti nek mendem wit dosa gedhe kok panggah mendem ora yakin karo siksa nek yakin mboten ngira wani melanggar contoh ana kabel listrik wudo keling-keling ora bungkusan gedene sak jempol sikil ana tulisane awas bahaya tegangan tinggi sama nang sandinge terus ana wong sugih mara nggo dhuwit 10 bendel. Sak bendel isine 10 juta. Berarti 10 bendel 100 juta. Saman ditekoki, "Dek, dalem gak butuh dhuwit." "Nggih butuh, Pak. Wong urip kok ora butuh dhuwit." "Arep dhuwit, Dek." "Purun, Pak." "Ya sampean nek gelem ngemut kabel iki." "Wis ora usah ngemut, dilaten wae." Sak dilatan tak kei sak bendel 10 juta muk dilat peng pindo tak kei rong bendel 20 juta dilat peng limo limang bendel 50 juta dilat peng 10 iki 10 bendel gawa kabeh 100 juta muk terus noleh mun dilat aku mulih juguk duit meneh kira-kira saman dilat napa mboten? Nyapa? Mergo yakin nek bahaya mura rawani melanggar dilaten nek pengen beledos lho saiki
Saman wis ngerti nek ngrasani kuwi dosa marake mlebu neraka. Lha kok panggang ngrasani wae. Kuwi bodho karo sampean ngerti nek kabel listrik kuwi nyetrum marake mati panggah mbok emut. Weh, nanti pikir tekan omah sak mene ae. Kurang. Ngundang dhewe. Penake ora nyumbang apa-apa. Pun jam 4:30. Yen pangapunten ingkang agung kanca-kanca panitia. Kula radi sayah niki asline. Kene iki nggih pegel banget. Coba bubar sik ngenteni donga. Sing urung donga bubar kejlungup. Matur suwun kanca-kanca banser, matur suwun kanca-kanca panitia. Nggih nyuwun pangapunten, kula niki wau mecine ndugi, payah ket mulai wingi kepingin istirahat sekedap. Kedap mawon kula tak lenggah ngombe riyen. Ono ndingko nyorano critane, ceramah lagek teko untuk-untuk langsung diunggahke nang gone panggung iki panitia koplak kuwi jenenge. Mbok yo dilungguhke dhisik ngombe-ngombe dhisik, istirahat dhisik. Di perjalanan jauh mboten leren babar pisan, teko langsung disurung-surung arep diunggahke nyang panggung iki lho. Lah nek aku terus geblak piye? Ya mbok sareh dhisik, istirahat dhisik, ngombe-ngombe dhisik apa piye? Makane aku yo rondo mecucu aku. Mah gak salaman, istirahat apa ora jare. Mboten koordinasi, mboten koordinasi. Lah arep gawe pengajian kok mboten koordinasi iki model piye kae aku? Kaya istirahat sik sekedap lungguh-lungguh sik ngombe-ngombe sik to piye? Ngono carane. Wes. Puntene sing kathah. Gak gelem nyepura ya bene. Wong perintahe nang gone Quran iki ora ana kok perintah njaluk sepura, yang ada perintah memaafkan. Soale lek njaluk sepura wis otomatisasi duwe salah wajib njaluk sepura. Lah nek memaafkan kuwi abot, kadang-kadang suwi ngono gak gelem nyepura. Pemane wedok-wedok iki masyaallah lek kadung ngomong, "Iya lek panase srengenge disangka wong akeh bareng panase." Kok betah ngono. Ngapunten, ngapunten, ngapunten. Muga-muga manfaat maslahah barokah fitini wa dunya wal akhirah. Ganjarane majelis niki dihadiahaken dateng almarhum. Mugi-mugi sedaya kesalahan, kekhilafan, dosa dingapura dening Gusti Allah. Sedaya amal ibadah kesaenane pun dipun tampi dening Gusti Allah. Pikantuk piwales ingkang sak sae-saenipun dikempalaken. Masyhada wa sholihin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Surat al-Ladin an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala 'an kulli sahabati rasulillahi ajma'in wa alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha. Wa innaka ta'lamu uyubana fasturha. Wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha. Kafa bika waliya wa kafa bika nasira. Allahumma ja'al wa taqabal wa balligh wa awsil thawaba ma fi hadzal majlis liman ijtama'na hahuna bisababihi wa liajlih. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu wa taqabbal hasanatihi wa naqqihi minadh dhunubil khotaya kama yunqqa thabul abyadu minad danas. Allahumma ja'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammadin wa ahli sayyidina Muhammadin la tu'adzibhu. Allahumma anzilir rahmah wal mawfirah wal ni'mah wa syafah alaihi wa ala sairi ahli al-kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min ahli la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Warfa' lahumud darajat wa da'if lahumul hasanat wa kafir anhumus sayyiat wa adkhilhumul jannata ma'al abai wal ummahat. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzubika minasy syarri kullih ya man biyadihil khairu kulluh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzabannar.
wa adkhilnal jannata ma'al abrar birahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya halimu ya sattar ya rabbal alamin jazallahu anna sayyidana muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nyuwun ngapunten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.